komersil. Nek ana kembang kembange jeruk nandur pari kudu sing matuk hasil bumine bisa ampun nek ana kembang segerak nek watu ngrabuk banyune sing tepat aja kurang utawa kembange bentul padha nandura bibit sing padha muncul usahane rakyat bisa kembange jagung anggota Bimas wis padha nyambut gawene ayo sing rukun gotong royong bareng akibate wong tombok buntutan lanang wedok padha udrek-udrekan esuk sore golek ramalan sampai anake sing cilik durung didulang
padha ngramesi impen luwe-luwe sing wedok gak gelem kari tombo buntutan dibelani setengah mati duwite blonjo saben dina dilongi digawe tombo buntutan nuruti impene manggeni tombo ane gak nyenggol babar pisan jange blonjo nang pasar repot golek utangan akhire sedino gak iso sarapan delok wakul kosong digoni kucing begadang ayo bal-balan jura-juri bal-balan ya diperbono ya gol enak ngene wis enak ngene bali dilek wis ya ngantuk ayah nyil-nyil suka sambel pantas makannya lahap nyil-unyil anak yang bandel pantas sering disetrap sambel terasi bukan pecel burung kakak terbang nyasar wong tuane pikire cengkel sebab anak gak gelem belajar adikku wedok lopo didikan gak gelem sekolah nek bengi kelutusan keluyuran ambek arek lanang mlaku bareng budal begadang nek begadang kok peteng-petengan kesempatan kanggone arek lanang arek wedok diseret nang jero kandang arek lanang geblak diselentik jarang yaiku kapok-kapan sik cilik-cilik kok wis cerongoan kesir arek wedok gak atik semayan bengkekno gedhek irunge kecepit lawang kayu budal nang pare bedil celeng arek rawan rupane ayu tapi nek sore budal ngompreng metu bengi nang pinggir embong sampe jam 1 tetep ana polisi patroli arek wedok mlayu kecemplung kali yuginten maratuwa kula cekak kemanten atur kawula senak ini wis manggone omahe sumpek geger ambek bojo tak ibur-ibur nang ngene pinggir embong ngene wis timbangane nang omah wis gak urung gegeran maneh wis tak tilap-tilap nglencer dhewe metu ya metu dhewe aku engko metu bareng ya gegeran ae wis enak ngene Kenaan suaramu. didengke teko mburi Ngomong-ngomong nek metu bareng kenakan ya.
Wah, timbangane nglathuk metu ijen aku. Dadi aku ana omah iki kanggo jaga omah. Anggapamu iki aku iki wong jaga gredu ta, rumah tangga lah. Aku no omah ya kon jagegeran ae. Suarane enak ngono mbok ya nukang sepatu. Nek kapan enak olah apa aku ngrabi kon. Apa? Aku biyen wis kasir oleh kon saking dipeksa mbek wong tuaku. Dipeksa. Lho aku ben jange dalana tutik sing ngayune kaya Sri Kandi gak gelem aku. Saiki tumbuh-tumbuh Sri Mbombok. Saiki macem-macem ya omonganmu ya. Ya gak ngono. Ngilingo awakmu biyen karo aku. Apa? Swajahe kaya lanang-lanang dhewe. Tak kandhani nek kono oleh aku ngono wis untung kon lho. Apa? Penggantengan lanangan tak kandhani. Ganteng kaya ngono lah elek kaya apa? Aku coba gak kok perkosa ngono gak mungkin terjadi. Ngono kon yo gelem. Anggamu perkosa apa? Batinmu kok aku kok perkosa iku. Masih ngono kon yo aku yo nyukupi ayo. Pengin ngesir aku ae tingkae gak karu-karuan. Ana omah pura-pura geblak. Lah pancen aku semaput ngono kok. Semaput apa wong ayanmu kumat. Ayo, ngono ya kon tulungi. Gak tulungi maneh lah eman-eman sih. Nah, berarti sing kebimbang lak kon. Sapa? Ya kon. Alah, kebimbang apa? Pernah sadurunge oleh durajak ya. Ajak ya. Masih ngono ya, durajak kon gegeri. Alah apa wong aku geger urusan tahu kok ya. Wis ta, kon iki wis mulu-mulu kaya kapuk ngono ibar basane. Terus gandengan lanangan. Ganteng kaya ngono kok. Wis untung-untungan lho kon sembarang tak cukupi kalung gelang itu kon iso apa prasamu? Gelang akar. Oh, gelang akar, sing kon gawe iku gelang apa iku? Wong gelang emas ngono. Mas apa wong sepuan kaya. Ngelingono Mas awakmu biyen nek dina Minggu liwat ngarepe omah. Wah, toan tin. Prasaku nggawa monton nggawa klakson tok. Pancen aku nyelengi kok. Jangan bangun aku. Saiki ngene, terus terang ae. Apa? Harus mempunyai ketegasan yang tegas. Soalnya rumah tangga itu kebahagiaan gak teko wong sugih tok, gak donya tok dikelompokno. Saiki tanggane nek sore iso ngomong anake. Iya wong Lah biasa. seneng. Kenapa aku 20 tahun karo awakmu? Lah, 20 tahun gak duwe anak lah kebangetan. lah masih gak duwe anak kok lah duwe kucing. Lah iku apa ngomong kucing iku? Ya kurang puas wong kucing kok. Wong eling ngono nek wong rumah tanggane gak duwe anak iku jenenge ya apa coba? Ya gak enak. Pada umumnya delon kalau bojone Sokran sapa iku? Mariani. Marion. Ya Marion lah wis. Lah urusan jaran biyen omonganmu. Ngawur Mariam. Wong Ya sapa rek Mariam iku apa bebujon ambek Cak Sokran selawase wis ana pirang-pirang tahun gak duwe anak. Lah iku ya coba ya. Lah apa sih kok gak duwe anak? Lah ya apa iso diduwe anak wong bojone iku ya lanang. Ngawur ae. Lho kae iku lho paribasane lak ngono ta. Wong iku paribasane. Anggapane ngono ta. Iya anggapane. Kene wis diresemekno kok ngawur. Sajake Tak kandhane. Saya terus terang Mas ya. Saiki akibat soal awak dhewe gak duwe anak iku kemungkinan Mas Cak Sokran iku kurang mempelajari ilmu seksologi. Aja ngomong ngono prinsip sing sembarang sing salah iki awakmu, ngono. Salah apane wong ngene, sampean dhewe durung ngerti kelemahane wong wedok. Apane kelemahan wong wedok gak ngerti? Wong merayu wong wedok iku ana carane. Ya apa sih Ana carane? kelemahane teko gulune. Iya ditekel. Ana sing teko kupinge. Sampean kurang ngeruh kelemahku. Nah, aku ki teko aku mesti nek kapan apa ngerayu wong wedok iku mesti teko bokonge. Ngawur. Kelemahku iku teko unyeng-unyeng. Teko unyeng. Wis ta apa sebabe ya? Aku Iya. iki iso ambek awakmu lak gak tau duwe anak. Kon kepengin duwe anak, aku kepengin duwe anak. Tapi apa sebabe gak iso duwe anak? Sing salah awakmu. Salah apane? Nek kapan aku teko nyambut gawe, kon turu mengkurep ae. Lah awakmu sebagai wong lanang carane lah iso wis pengalaman ngono kaya. Kok jadi bongkar rahasia. Carane ya apa mengkurep bagi goleng gak kena. Mbok ya aja ngono nggih pikiran sing enak apa. Barang kok turu mengkurep iku tak lirik ae. Arek iki kok mengkurep batinku wetenge senep ya. Weteng senep apa ya ngempet awakmu gak teko-teko. Saiki wis ngene ae wis ya. Apane? Upamane awakmu ambek aku iki apa sing kosong iki aku apa sing kosong iki awakmu ngono. Kemungkinan awakmu sing mandul, Mas. Kok mandul aku gak duwe ora mandel kok. Mandul iku goblok lho. Mandul iku
Wong sing gak iso Oh, sing gembandul. sing gembandul lah. Klopone Kang Diman. Maksude mandul iku wong lanang iso mandul, Mas ya. Iya. Wong wedok ya iso mandul lho. Lah sing enak ya awakmu dipriksakno nang nggone anu. Agraria. Agraria, oh nang nggone iku lho, apa nang nggone pukis iki. Pukis. Pukis Mas. Ah, pukis Mas. Iki padha gobloke kok. Puskesmas kok. Ah, iya. Wis gak kurang-kurang oleh usaha. Carane ngene Mas ya. Sampe nek encen iso mempelajari tenan, iku ana jalan keluare ngono. Sing dikeluarno. Dikeluarno sapa ya iso ngono. Gak ono jalan keluar iki lho, Ya keluar. terserah sing merinding dhisik sapa ngono. Omonganmu iki lho mesti kok nang nggone ngono asih omonganmu. Iku asosiasimu ngono iku apa? Wong aja gampang nyandak asosiasi, kurang tepat iku nanti dikira sing enggak. Iya. Dianggep awak dhewe ngomong parno. Lah iya. Padahal Parno mulai nang desa. Iya. Parno ya nang gubeng lho ngono. Ya tadi engko anggapane wong sangkana purna. Padahal awak dhewe iki gak ngomong asu ya. Gak ngomong asu. Asu. Apa? Asu-asi. Asosiasi. Asisi. Asosiasi. Asosiasi ngono lho. Susi asu. Ah, Ngawur ngomong. asu. Asosiasi. Asosiasi. Ah, iya wis. Lho, aja kaya ngono. Saiki gambarane kaya ayam ya lho. Babon karo jagone. Iya. Iku iso merangsang babone iku iso. Tapi jago ngerti kelemahane babon iku. Ditotol ndase. Babon wis ndemek. Ayam gak ngono wong kon iki menungso kon padahal nang nggone kewan iki lho. Lho iku gambarane teko ngono. Iya nek kapan PT lah, PT gak iso ngomong, ya dicucuk iku. Lah mulane sing iso ngomong tambah lihe daripada ayam kan. Ayo terus terang ya apa saiki? Ambil perhitungan. Kon iki sik nantang. Saiki ngene upamane nang nggone rumah sakit tuku anak ya apa? Tuku anak piro kabeh? Ya gak akeh ya 22 ngono. Nek ngono aku pesen papat ae. Kayak apa? Tak ge rujakan. Aja ngono, wong anake siji loro wis cukup. Ya saiki ngene wis. Wis saiki lilanono ya. Kon ambek aku iso duwe anak, saiki aku tak rabi maneh ya apa? Heh? Tak rabi maneh. Apa? Coba diulangi lagi. Yang. Diulangi lagi kata-katamu itu. Wah, kon Apa? Ayo ulangi. Coba. Mau tak tunjuk pisan ngono. Sik ta. Apa? Kon iki wong wedok, tak pendekar silat kon. Enggak, nek sampean rabi maneh ku berdasarkan apa? Apa saya ini kurang seksi? Apa yang bagaimana? Lah aku takon kebenarane ta. Lho ngene lho, aku lak kepengin duwe anak sih. Nang Nang ambek kon lak gak iso duwe anak, aku rabi maneh kepengin duwe anak. Ati tak delok jaman saiki iki ya. Wong wedok diantara wong lanang akeh wong wedok tinimbangane wong lanang. Alah, iku tinjuan sing kurang tepat iki. Oh, tunjur. Coba nek akeh wong wedok teko apa? Lho, akeh teko apa lah? Kon gak percaya sini akeh wong wedok. Iya. Ayo melu aku nang nggone pasar. Pasar ndi? Iki pasar bumbu iki. Ayo. Sing dodol bumbu lah wong wedok. Sing dodol iwak ya wong wedok. Dodol tempe, dodol tahu ya. Iya nek pasar bumbu. Lah kamu teko pasar sapi ayo. Ayo sapa sing nggo pecut iku? Tak pecut gondolmu. Lah kon mari nang nggone pasar sapi ya, kon niku. Lah kali nang ndi? Oh, kon gak percaya. Ayo, melu aku nang nggone pabrik korek. Pabrik korek nggone Simo. Simo iku. Iya, iku wedok tok pegawene iku. Kono sing kok parane mbok nyang pelabuhan ayo. Ayo sapa sing nggawa karungan iku? Lah wong lanang tok. Kon nimbang nang nggone pelabuhan. Lah tanggoku. Akeh sing macem-macem. Oh, tanggamu apa? Ya tanggaku iki lho delok wedok kabeh. Sapa? Lho sebelahku iki. Lah ya. Iya. Riani, ya Riati, ya Rinso. Rinso apa Riatun. Iku wedok kabeh durung duwe bojo. Tanggamu? Iya. Tanggaku. Apa? Pak Joyo. Pak Timan. Rukin. Lah iku kabeh. Lah iku tanggamu. Ono sing jange tak omongno gak sida. Sapa sih? Dia ku. Ngomong aku. Kon tak gambari kaya ngono sik durung percaya. Apa? Tak gambari teko pasar, teko nggone pabrik, gak percaya nek akeh wong wedok. Iya. Apa sebab kon tak kandhani? Sik nakalane jamane Perang Dunia Kedua. Oh, bebo. Omong-omong aja lincip-lincip apa. Apa? Perang Dunia Kedua iku lho, mbok ya kedhuwur sing kok omongno iku. Nang sing endi? Masalah jumlah wong wedok sampe ngarani Perang Dunia Kedua mbok liyane. Tahun 45 ngono wis. Oh iya, tahun 45 ya. Heeh. Sing dadi tentara sapa? Wong lanang. Nah, sing maju perang sapa? Wong lanang. Lah, mulane saiki wong lanang iki dadi tentara. Heeh. Lah saiki wong lanang iki akeh sing mati kena peluru. Mulane saiki akeh wong wedok timbangane wong lanang.
Saiki gambarane Iya ya. apa? Londo mesanggrang di Tanjung Perak. Ngunekno mriyem, mriyem dipasang slong. Peluru budal. Der wis. Ana wong lanang liwat. Peluru mledak. Diar. Wong lanang ajur Dadi sawalang-walang. lah. Wong wedok sing urip. Iya ya. Londo masang mriyem maneh, slang peluru budal. Jelang wis. Ana wong wedok liwat. Peluru bali. Omonganmu sing enak iya nek peluri kono motone. Iya. Peluru berangkat wes. Wong wedok belok ngono. Iya. Wong lanang dur. Iya. Peluru iku nek tiba wis dadi sasaran iku wong ajur kabeh gak pandang bulu. Masih bulumu ya bersih. Kon dikuandani sik Pak. Gak iso. Lho, gak iso, Kok gak aku iso. mengambil keputusan cerai atau tidak. Kon temenan ta kon? Lho ayo. Kono jadik nibakno basa-basa. Lho basa-basa apa gak iso. Pokoke aku kudu kok beres saiki. Lho, kon ngajak pegatan temenan ta? Lho aku gak dadi karo awakmu Mas. Keliling aku nang gone Kota Praja. Oh, ya kepantesan kon keliling-keliling nang gone kono. Wis sakarepmu kon ayo. Sakarpe saja. Wis sik pancene kon Ya temen-temen. apa Wis kon iki? urus jawane apa kon iku? Jare jaman ya sing kan. Iki wong gegerane bojo-bojoku dhewe lho. Mas gimana ngomahmu? Omah kon kunci. Lho, lah Wis iya. aku golek awakmu kok karo-karo gak ono. Lah ngono ta? Lah lha apa omah dikunci kok dolere Lho, ini? ngarane tangga. Mosok ngono ta? Wis harus ngene. Kon yang ngono Jo kon iku Jo. Lho ngawur. Oh, bojoku celuk jo. Iki apa jenenge? Maryam. Oh, Maryam. Iya, iki wis agawe Maryam iki. Iki kan gawe Maryam. Agawe Maryam. Wis. Oh, dadi iki termasuk wong dewok. Eh. Wong brewok. Ngene lho, aku lak tangga ta. Iya. Istilah tangga, ya digotong ya disangga. Abot entenge rukun kok mek tangga. Lah nek ana apa-apa lak tangga mlek cawe-cawe, apa mantu kon geger tengah dalan. Iya. Gak pantes. Iki persoalan apa ya? Persoalan apa ya? Persoalan suami istri. Nah, maksudnya Soal kemandulan. Soale bojoku iki lak geger ae mbak. Iya, iya, Aku iya. digegeri. Iya, iya. Lah aku iki dikon iso duwe anak. Lah mosok iso ta? Iya wong lanang arene. Lho, lah apa? Iki bojoku lho. Oh, bojomu ta? Iya. Gak iso di anak. Gak iso. Tentang kanane. Apa? Gak iso di anak bojomu. Apa sih? Gegere kok kebo. Gak krungu bojoku masih bisik. Kaya apa? Gak krungu. Gak krungu ya? Gegere kaya apa? Ayo terus nang kono. Aduh, Ya tak tuwiti gusimu. kon apa kon iku? Wong masih gandengan kayak gak pandang teko geger. Kon apa kon Kok iku? geger jebablah nek. Duwe anak. Wah, aku mosok ngomong liyane ngomong ngene. Bojomu gegere lak kaya empuk. Gak ngono Ya, kok. Siapa sih mang siapa Ya, sih? Pak. Gegere bojomu Kaya apa? jebablah. Wajahe Mulane saiki gak barek geger, ya ta? Ayo sing rukun. Soale anak iku mang ganjaran teko pangeran. Yo, iki lho. Duwe anak ya seneng, gak duwe anak ya biasa. Lah nek kon duwe anak, upama kowe duwe anak ya. Iya, iya. Wis aku epek anak angkat mari aku. Hah ngawur. Ngono meneh entek segong sakmono kok ya. Mulane Ayo. saiki gak boleh geger ya. Mm. Iki saiki aku kei penerangan dari kon, kei Iya. pendidikan dari kon. Iya, iya, iya. Cara untuk kanca-kancamu. Mm-mm. Aku tak tunggu Mbah Kurun sik ya. Oh iya ya. Gak boleh geger ya. Iya Cak, ya Cak Bas. ya. Oh, Rungokno kegeger. omonge Iya. paseman iki ya aja geger-geger. Wong urip sembarang diatur jaran sumarawa. Musyawarah. Geger-geger. Ren. Lho, Cak Dengar Gunawan. teko blonjo ya. Sopo? Iki Dengar ndelek kok sekalian. ndelek aku digegerin no embong ngene. Lah apa geger perkara urusan rumah tangga tutut-tututno wong. Nek iki tak terusno peno sedia yodium enggak? Ya gak Iki ngono. ngomong apa? Ah jerijine wong sak gedang-gedang klothuk ngene rene. Wong lanang nek gak dontang-antingno. Iki lak kepikiran duwe anak, gak iso duwe anak. Iya Cak War. Iya iya. apa? Ya apa iso peno upamane ganti Cak Sokran. Lho, Mbok menawa ngomong kok blakak. ya, Pak. Omonganmu ki titik tapi padha mek ngusir aku kon iki ya. Lho gak ngono, mbok menawa peno ikhlas ya serano Cak War. Sementara engko nek wis duwe anak jaluk meneh. Tadi kita kontrakno ta. Sopo lho wong bojor dikontrakno. Lilakno, tak selie seminggu ra tak pancali gone ngono. Peno ngono apa? Nah, Kene, Ya, tak Pak, urun rembug aku. Ya gak ngekek pendapat urun-urun rembug. Iya. Bisane bojo penek iki duwe anak. 1 bulan langsung iso bunting. Nah, ya apa? Jaken nang Jalan Raden Saleh. Ono kono diumbahno nduk kene. Jerekan mobil ae kaya Oh, sakane sepeda motor antarane kono. Wong wedok diumbah.
Anggepe gak tau adus ta yo. Oh ya geger-geger masalah anak, geger-geger masalah anak. Lah, aku duwe pendapat ngene Cak Wah. Ya apa? Nek pancen kon kepengin duwe anak, ayo ta ikhlas-ikhlasan yo. Nang nggone rumah sakit, nang nggone kono iku ana wong tuane sing gak mampu, anak diserang nang nggone kono, ayo dijaluk. Nah, Iku ya ono. nah Tapi sing ganti perobatan. iya, sing penting saiki ngene, amri apike, bojo peno karo peno pisan. Iya. Iki periksa dokter. Soal peralatan dokter saiki zaman masa kini wis maju. Oh, maju ya. Iya, kayak bojo peno ngene diperiksa di ronsen. Iki langsung wis Iya. dileboni peloran. Peloran. Wedok dileboni peloran. Ngawur. Ya nek pelori cilik nek gedhe lah gak amot. Menawar iku yo nek Maksude diinjeksi obat. Sing iso duwe benih-benih. Artine wong Bibit. bibit. ya apa bisane duwe bibit ngono. Lah ngono, wong bibit saiki mulih nang pare. Bibit anak iku lho, bayi. Wis gak nandak arek saiki. Wiji. Ya apa saiki? Saiki ngene, amri apike ya pernah nek nganut aku. Ya, ya, ya. Ayo tak terno nang rumah sakit. Sapa aku ta? Lho iya aku lak duwe tangga Pak Dokter. Oh, iya iya. Duwe tangga dokter. Nek Dadi kanjene awakmu ayam nek nggone omah, engko aku tambah Cak Munawar. Ono kono terus awak dhewe dapakno karo dokter iku. Hah? Lah nek kono pernah digongen tak diperiksa sih. Nek kono ana tempat tidure. Awak dhewe digletakno. Terus diketok-ketok. Omongane ketok. Lah ngancam pati ku. Apa diambil darah apa bagaimana? Lah iku ngono. Mbok diambil darah ya mbok diambil daging iku urusane dokter. Gak aku takon darah penuh ukurane piro? Kira-kira. Apa anu oh. Oh, Iya. tapi sing apik ya dijupuk iki kira-kira pirang liter ya? Iki sak dream. Ayo apa mau berabiane sak Aja liter, sak liter iku rak kira 220. Lho lak bensin iku. Darah iku lho dijompuk piro? Pirang cc ngono lho karepku. Saiki iya. ngene kon mari nang omah aku tak periksa ya. Peno berangkat ta? Iya, ya. Cak Munawar ya. Ya sing ati omben sak embonen. Apaan sih diombe? Wah, subuh ya. Ono dalan kok ngombe. Ayo ya. Ayo. Ayo. Anak situk kaya Kastini. Wis arek urip-uripan. Mulai cilik sampai gede kepingin omah-omah jarku ya milih mantu sing iso nyuwargakno wong tuwa, iso ngenakno wong tuwa. Ngailingi nek wong tuane kadang gak duwe. Pilih-pilih tebu oleh mantu bongkengen iki. Wis. Kaya tolong kaya ngono, wis duwe bojo sipate kaya arek cilik. Liyane kloyang-kloyong, gak ono penghasilane sembarang jagakno wong tuwa. Winginane ya ngono ngapusi aku. Meneng-meneng, Pak, njaluk duwike, Pak, 5.000 sepedaku dicegat lalu lintas. Wis, arane wong tuwa kenek ya an 5.000. Lho ngono, lho winginan tangga lapor. Mas Budi kanca dhewe. Ya ngono. Kena 2.500 perkara jari sepeda motor kecegat. Sepeda motor sing ngendi wong sepeda pancal gak gablek. Pak. Nih. Nandi Mas, Pak. Aduh. Wis. Yo sih, kok takon bojone kok gak oleh sih, Pak. Kon niku biyen niku ya apa? Kon milih-milih ku lho. Milih bojo ku lho. Apa sih?
Jonger kon saiki. Coba kon biyen iku wis dilamar terminal gelemon lho ya. Duwe anak. Terminal iku apa? Lho, dilamar terminal. Nyambut gawe terminal iku pegawai terminal kon gak gelem. Terus ana Cina nglamar kon yo gak gelem kok gelem lah wis ndek iyuk kon. Aja ngomong ngono ta, Pak. Ah, Drabila ndomo. omongane iku mang lho. Ah. Padahal blakra omongane. Pengenane pom bensin iku yang ngelamar rene. Kon gak gelem. Kok pome sih? Ya pegawene. Gawene. Terus kon oleh tolo lho coba. Saiki apa? Sih? Masih gak nyambut gawe aku ayem kok ngaku seneng masih dikidungi tok. Ayem kon omamu bocor kegerimisan ngene lho gak ayem ya. Sampeyan gak seneng ta? Delon enduk kamar meneng-meneng iku. Suarane delon. Iya kono kene iki. Sing dipangan ae gak ono wong apa ya cukup dikidungi tok. Wong ngidung iku luwe kok. Ayem sih. Ono wong ngomong ngene kok. Masih duwe barang akeh, duwe pari sak tompo nek gak duwe kasete cak tolo jare gak ayem. Gak ketemu ta. Iya nek bojomu iku payu rekaman. Nek gak payu, Ya carane diserang lho. Oh, wong iku tambah suwe tambah tuwek. Nek wis tuwek gak payu ngeludruk dodol topeng kon. Sampe niku nyelek-nyelek. Bisa ke contoh nih bisa. Baru wis tuwek blon. Kayak tanggoku iku polahe cak akeh. Nek pengaruh. Ya aja sampe sih. Kepengin umum ae. Rusak-rusakan ta. Umum ya bojone wis ganteng ngono. Tentara ta. Mandor pembangunan ta. Wong tole kok arek nganggur kelentang-kelentung. Ya nek iso aku golek sing kaya ngono, Pak. Tapi nek pancen rezekiku iku dagelan nanti ya apa? Ya gak ngersolo sih. Kon jagano mangan nduk terop ta. Kon niku bapak ngono bandani kon sekolah wis entek akeh. Tanda kon oleh jodoh kaya ngono iki lho. Wong bapak waduh wis ndelok iki mburuno. Masih ngono sampean wingi dolen rokok sawatan ya sampean sedot. Oh. Iku wingi rokoke tuku oleh sawatan. Lah apa wong oleh rokok teko terop iku? Oleh sawatan? Iya. Mangkane kok enak. Makane tak aja nyacat. Wis kon Ayo kong ri ono bapak. ngene iki. Iki netis nang sapa bojomu? Puntene, Pak. Kula Cok peringas-peringis kon ndene untumu sing gering iki ta. kon mang jare Mekas. Ala apa iku? Sajen. Mboten, Pak. Waduh. Kula ansalaken dugi kupang niku lho. Iki mang ya pilih ono sing elek barang. Iki malah lansep numplek mang. Ngono. Ya Pak deloleno iki lho. Iya tok ae kon niku barang lelesan niku. Wah, aja ya bapak sungkan tin sawangane. Engko bapak tak tukono dhewe. Apa? Ya. Dok tukang apa? Duku anu, kerso, Pak, kerso. Males aku ngrungokno omonganmu iki males lho. Kon niku lak tawa tok mulai wingi ku tawa tok. Ya apa sih Pak wong tawani duku dadak sing diwadah kaos kaki iku apa Pak? Oh, gongseng. Kene, Gak kena sampean iki Mas. kon niku mari panggilan ta. Nggawa gongseng barang. Kula nggih Meniku nek mari mremo ya pakaianmu ku pin. Waduh. Deret-deret kiri pakaianmu. kok bapak sanes kula sing ndamlak kanca kula kok. Iki engko anu kanggo bapak sing 1000 ya. Cuma meneh kon balekno 1500. Tin. Apa sih Pak? Iki lho bojomu iki ngekeki bapak dhuwit 1000 iki. Pirang tahun iki? Wis ana 10 tahun kek 1000 mantep pira setahune. Kok nggih enten dhuwit luwe, Pak. Wong kula niki nyambut damel kok jeblok mawon, Pak. Mriki nakaken boto ngoten. Lah boto linggan dereng diobong kula tebas. Terus ngoten kudanan hancur, Pak. Bobor ya. Mbobur dadi lemah malih niki. Ya rasaken. Pak lenten duduk nganggur sedasa, Pak. Ah, wis bosen kon sambati ae. Niki karepe enten kanca ngajak kongsi munawar. Wis jare kumpul munawar. Wis Panitia ta? Kongsi nyewekno video. wong kon niku keadaanmu wis gak mampu. Ono ae sing direncana iki. Lagi tempat tidur ndang teko lho iki, Dulungas. Kon tuku ta? Lho nggih, cuma diteraken Ganti apa mau tidur iki? pring. Ganti prank ya Pak? Bongkotan banyu urip murah, Pak. Niki. Iku gak diganti ku. Nyalini deliko karane. Lho lah nggih, Pak. Lah kok tempat tidur?
Karep kula kamare kula tambah siji, niki disigek kamar sampean kejembaran. Jembaran apa? Karep kula nggih damel kamar tamu sebab tamu kula lak kathah. Kok dhisik ta? Kalau iso ngomong-ngomong jembar iki lho. Wong cagak papat iki dinggoni wong telu ya. Adik kamare bapak kon sigek-sigek ngene. Malah aku nek bengi kok dinggi-dinggian ambek kono. Nang karep kula damel kamar malis tunggal nggih 2 meter persegi ngoten lak cukup bapak turune ngadeg mana. Lah tanah iku dengkulmu adik kae. Engko duwe tanah maneh kok iso gawe 2 meter engkas iku. Bapak batine duwe mantu aku Untung suntuk. kalau tok aku iki tintin. Ya njaluk pegat enak, njaluk pegat. Ya apa sih Pak sampean niku? Lho bapak kok mengatakan kula sih Pak, niku mboten napi Pak, mboten senonoh ngomong ngoten. Diatur ta Pak, diatur Pak. Ya sembo wis pikir-pikir rung oleh-olehmu dhewe. Bapak biyen ya gak nyorok-nyorok kon. Nek bapak menggatno aku sepatu dhisik kon balik nanti. Siapa niku ayo? Iki saiki sepatune. Kon ngundat-ngundat ta. Ngundat-ngundat. Wong sepatu tungkake nek 2 meter. Gawe sarung jare kudanan sarung mek situ. Dinyonyaki rokok cek gak arep ngono. Saiki dipek di TC. Sampeyan usaha Pak menjagaken mantu mawon. Wah, kon iki apa? Kaya apa kon niku? Meneh-meneh iku nek ngomong nek tanding bapak ya gak apa-apa nak ya. Nek kon selalu nuk njaba kon ngomong-ngomongno, bapak iku isin. Mun nate Pak nggih ngrasani kalau kon iki selalu iso nutupi rahasiane wong tuwa, rahasiane bojomu. Nggih nggih. Kon kok apa pegatane wara-wara. Mboten Pak. Ruminak saking pegatan. Ruminak nuruti panasihati kan enten persoalan. Panjenengan persoalane sing penting kudu dirunding. Panjenengan enak din, duwe mertua padha dagelan iku. Ya Pak enak Pak nek ana job wis gak golek wong liya. Tapi bapak ngidunge rada seler. Sing dhisik nduk jeding dicacak suarane enak bareng tanggapan gembret iki. Nah, bapak iki tenagane wis tuwek lho. Wis Lah, sampe kon, wong napa? niku lambemu kon susuk. Benjen niku Pak adekane nggih, sampean niku dadi boro kula Pak. Dadi adekan pertama sampean boro kula gebuki Pak. Gebuki. Adekan 1 sampean kula gebuki. Oh ngono ta? Nggih. Ya iki lho tahun 82 iku ana maratuwa digebuki mantu. Niku lak kangge adekan kangge golek dhuwit. Masih ngono aja maratuwa aja bapak kon jana. Kancamu liyane gak arep tegas. Wah, terus sing ngeten pengenane ngomong ngene jare Din. Apa? Din lek bojomu butuh bolo aja ado-ado. Ola apa katik nyusul baseman dari ngene. Bapak dhewe enak ya. Perkara rokok ini lho. Aja ngono ta lho. Sing wis-wis ya wis. Wis aku lek ngono ya apa karepmu iki? Kon anut bapak ta anut aku? Lah ya apa sih? Ya ana sing bener sing Kalau ndi? memang kau ikut orang tuamu. Ngomong Sudah, apa nih? ikuti. Saya adalah orang lain. Dulu orang lain, sekarang orang lain. Ya aja ngono sih. Soalnya aku didu karo tangga-tangga jare bapakmu ngrasane aku terus mosok kepantesan ngono. Iya ta Pak? Lho aku iki ngrasane apik nah, gak ngrasane elek mbek kon iki. Wong rasane ku elek, ku ndeten ngrasane apik niku. Nah, timbang ndi wong iku terus gak temeka ngomong. Nek kepethuk mencep. Lalu wong ngene iki rasan-rasan iki. Pirang-pirang dina men tak dem-dem atiku. Kon niku apa ngeter bapak ta ya? Gak iso adem, masih kok kayak endok setengah mateng tetep gak adem aku. Tetep meletus hari ini. Kon niku mantu Ya aja ngono capo-opo ta, kon ya niku. diatur carane sing genah ngono lho. Wah usus wak lumpo. Apa? Muro tuwa ususe buntu. Ana marang tua dosis. Oh ala lolo kok muga panjang umur nak ya. Nomor tua kok diusus-usus iki apa bojomu iki biyen niku sekolahe nandi bojomu biyen ya. Sing salah ku sampean, mangkane ta wong kae teko aja diseneni, teko diseneni. Ning ngene iki apa? Iki lho saiki tak tinggal nyambut gawe, tak tinggali fotokopi kon. Ya. Ya apa fotokopi ku? Agrepno. Wis gak bapak tak urusi awakmu. Kon seminggu pisan tak anu kon, tak apa? Apa tak Tak apa? panci. Panci apa? Panci bolong. Kok panci bolong? Panci bolong iso derno. Penghasilanmu gak mestin. Atau kon niku udan-udanan iki akeh sepine nyambut gawe. Masih arang-arang mulih sekelaku Apa kunci. rinjing-rinjing? Kunci. Panci apa? Loh, lho kuncine mobil, masa ngopo iki? Dadi apa? Loh, masih gak nyupir. Lek nyekel kunci. Iya. Nyekel tok. Pantes ngono ta. Lho, Ya nggih. pantesan tok. Lah nyekel bongkotan kon apa? Nyekel kunci nggo omah ya lawange gak kena dikunci. Kewambi situ gak salin-salin apa cinta kelambi kuwi iku tok. Moro tuwa pisan lawange dicengkali terus ae. Dikunci ya gak kena. Nah, pancene wong lawang selerekan ngene lho. Aku tak anu ya, tak metu-metu. Kandi jane. Pokoke 3 dina gak mulih, kono ojo golek-golek aku. Ya aja Nginep ta, ngono sih. nginep. Ya apa? Paling kono mulih kono lho nang negarane Watu Agung. Ya babat apa bek kangen kampunge ta apa? Wis nurut to bapakmu.
Wis gak usah aku kon nurut aku. Kewampung bating cegelong kok dikangen. Wis kon nang omahe kon enak nduk kutho. Kon nurut Kartolo rusak awakmu. Alah, timbang aku dijakku lak gedhek ya mo. Lapo mertu mbek mantuku lak gedhek. Wis biyen Lho, lapo? kan duit. Kira-kira tak tinggal kon. Wis gak usah. Lho, opo gatel? Gak usah. Ayo, Pak. Aku ninggali awakmu. Lah kok nang ngono nek jerusak iso perlu. Ninggali awakmu ta. Lho iya Ninggali jane. sliramu ta. Ninggali penjenengamu. Kene kan setrum meloncat iki. Bojomu tak setrume kene. Mulai Mulai kono. Mulai. Oh, mulai karepmu, gak mulai karepmu. Lawang tak rusak. Rusak kok. Iki tukonku biyen gedhek iki. Ngono yo pantes ah, wong gedhe wis dobol kabeh kene. Ayo manane dijoko lak iki lak bolong iki omahe. Iya, wis gak karu-karuan. Ngono ya apa ndek bojo ngono kuwi. Wis tak Pak sampeyan ngene lho, ayo diatur sing genah. Cak tole ku carane ngono, dilus ae. Bek meneh gelem nyambut gawe liyane ta apa? Saiki ngono, Iku mangan kan. dideleki mari, Pak. Golek nandi wong budal ngono. Ah, sakno, Pak. Yo nek gak katut angin ku. Lho, kon goleki ta? Iya, tutno. Ayo. Bojo nang rumah sakit. Nang rumah sakit gak teko-teko. Nginep tah minggat lah ngono. Aku dhewe mang bengi ngipi gak enak. Suwengi ngipi dimut wedhus. Apa yang akan terjadi lah ngono. Iki sapa rek kedewang-kedewang. Tok-tok pintu. Ngun. Loh, aduh, sasar mrene. Wah, gudhekku lawas iki. kesasar apa nyasar? Wah, aja ngono ta. Wah, ngrumangsane kelingan catu lawas ya. Waduh, gak nyono gak ndimpe kedele dadi ketempe. Paribasan barang. Lah iya biyen koyo ngono ya, Yam. Lho, lah BOD umum nanti? Anu Bendoyo. Bojo. Oh, bojo. Jare wis kawin ya? Iya, saiki. Pirang tahun ya? Wis anu 15 tahun ya. Dia anak. Ya iku sing tak pikiri. Awakku biyen kok dadi karo awakmu wis. Wes dah. Ya anak ya. Iya kok iso dadi biyen ya wis kok salah situk rasane. Ya bisa karo Ilyas biyen. Ngomong apa ayo. Wah, kok nang bojomu teko muring-muring. Aku gak sejo lho rene, Mang. Temenan gak sejo. Apa saiki wis padha ndek bojone, awakmu kan ndek bojo, bojomu kan ayu. Ayo wis gak deglek blas iki. Kok gak deglek ya apa sih lho? Mara tuwa sing gak kena jumritan blas. Maratuwa iku wis gak urusan nek wis bojo ya bojo urusane bojo. Lah kumpul dadi siji are. Sapa? Ya mara tuaku wis gak adu aku mbek aku. Sak omah. Iya sak omah. Baigonen mari wong tuwa. Ngawur e. Ah wong maratuwa kok dadi siji mbok ya kon ngontak liya lah ngono sih. Karku tak kon ngontrak, tibake sing kon ngontrak iku aku. Lah aku lah gak duwe dhuwit ta. Lah tujuanmu lah apa mrene? Tujuanku aku nyengkre mangkel marek bojoku. Lah bojoku nurut bapakne. Mung gak gelem nurut aku ya tambah keleleran pancene. Lah iku apa sing marahi? Ya nek kuat kaya awak dhewe ngene lho. Lho, kono saiki sajake wadah. Omahe waduh pakune entek pirang kilo. Sing ndi? Sagak situk pakune 6 kilo. Tembelan. Mosok kon gak ngerti wong lawang ngetake pager alas bareng. Oh, pager alas endi? Alas roban. Terus ku lidah Jonowati. Ngawur. Kok nyimpen bas bareng? Bas apa iki? Basman. Lho gak ngono. Iki kanggo latihan arek-arek kok apa nek sore. Oh, latihan karate nggih bas ya. Lho, latihan karate latihan iku lho brand. Oh, brand no. Anu iku lho sing Oh, band ah. band sing Nyanyi bareng. lho nyanyi. Ya mesti arek suarane enak wong punuke sak mene. Wong nyanyi kok obongno nyang punuk. Ya punuk kanggo mempertahan swara ngono ta. Omonganmu nek. Ya apa meja waduh ya serbalek pancene. Ya lumayan saiki lho. Iya. Iki ngredit ta tuku dhewe. Ya ana sing durung lunas bareng. Gak ngono tukane bojomu apa tukon meno dhewe? Lho, gak ngono lah iki kerja sama karo bojo. Tapi sayangi bojoku saiki apa ya? Jare suarane enak bojomu.
Lho enak saiki suarane. Tapi gak mesti ku arang-arang ono omah dhek. Tim dah. Ya nang tim-tim ya dhek terus. Gak apa? Gak ngono ya kanggo melek-melek anu. Mosok sing nglakoni ngono. Oh ya kok sore jam 4 berangkat dhek. Tim-timan. Ngawur ae. Nang ngono jare ngerti. Ayo biyen iki asale sak rombongan ya. Iya. Kok iso kenek sokran iku ya apa? Ngawakmu kurang lincah. Gak kok telaten iku apa lho? Awakmu kekerasan hatimu, kon kejendok titik muring-muring iku lha apa sepatuku kok guak-guak nang lumpur bareng. Salahmu dhewe wong kok temburokno. Pirang tahun pedet iki? Sopo? Aku mbek peno piye? Ono nek 10 tahun. Eling dandani kali nduk panekan piye. Ono sok sing aneh. Nduk magetan dandani kali biyen lho. Awakmu gak eling nek di setrap di pelayokno lapangan iku. Wong aja kaya ngono awakmu. Iya apa sih? Mikir nostalgia lho iku pancene gak ono enteke. Ya, tapi bareng wis rumah tangga awak dhewe kudu iso njaga ya. Saiki upamane peno nduk bojo aku nggodho peno iku jenenge gak oleh ya. Gak oleh Gak oleh, pancene. iya. Lah saiki cuma ono ae kerepotan rumah tangga mbok teko ekonomi, mbok teko maratuwa, mbok teko bojo sing gak adu. Aku jelas maratuwa gak adu lek bojo sik adu ae. Lah terus arepmu mrene iki kate balen mbak aku ngono ta? Oh. Ngawur, kono ndek bojo kok balen. Aku ate golek sendenan, Jan. Ha senden anu grebong ngono lah enak. Senden jam 4 esuk lah. Aku iki pore nang omahku kadoan, gak ono hubungane. Karepku sementara kene gak ono kombong-kombonge PT. Kate manggone kono. Lho ben ono ndoke tak dole ngono. Kone ngawur ae wong PT karo loro, situk anu apa wis gak ngendok. Kate kon ngendok ya apa wong kena iku obat warga berencana. Ya apa saiki apa? Nek ancene awakmu niat nang balik nang aku. Aku tungkulen ta sik. Anu, Tungkul dengkulmu ngono wong tulungan. biasa sing nungkul dhisik awakmu. Mosok ngawur ae. Iku jenenge wong wedok ngrunyam ngadakno tungkul-tungkulan iku. Gak tulungan. Saiki ngene lho, soal nungkul soal nulung sing ya apa? Awakmu kate Siapa tak aku pasrah, isane aku gak kopar kapiran. Saiki ngene ae, berhubung bojoku gak ono ya. Nek anjane awakmu kepengin manggon kene, tapi awak dhewe iki ya apa meneh, apa daya. Tangan tak sampai. Tangane tutung kok. Lah kono apa daya apa? Maksudku ngene, nek anjane awakmu gelem ono kene, tegese ku nek iso kepengin ketemu aku terus. Tapi nek kaya ngene gampang konangan, aku dicuri ragi karo bojoku. Lho, isane peno gak dicuri geni. Iku lho diarani lho aku gak iso. Oh, dicurigai. Nah, dicurigai. Isane gak curigai lah apa iki? Awakmu ya apa upamane tak dadekno anakku ya apa? Anak apa? Ya anak angkat ngono lah. Kapan dibiokno? Ya engko nek kabotan tak uncalno ngono. Anak angkat ono brengos, anak angkat. Lho brengas dicukur. Lho alis iki ya ketara. Wis dikerik idep dijebol ngono lho. Kurang dadi anak rebes lan. Gak selawas biyen iku. Iki lek konangan ya apa aku? Nek konangan awakmu gawe ansop lho ono ansop. Pakaian anak-anak lho ono, gawin. Perlu cek manggon kene. Manggon kene terus awakmu tak akono nek umur 2 tahun ngono lho. Mosok 2 tahun yo gegek sakmene rek. Sawarah pranaan. Pranaan apa? Australia, bapake Australia mboke kruwul ngono lho. Lah rek cilik 2 tahun iso ngomong lan. Lho iso wis teteh Ngomong ya apa aku muga ngono. Ngomongnya ya rada rada jelas aja Tok jelas. pelo. Nyeluk apa marek peno? Mami. Oh, Mami. Ah ya ngono Mi, mami. mi. Aja mie wis kempes nah. Lho jare arek cilik. Ya arek cilik gak apa-apa. Iya, Tapi kok ngene nek awakmu kepengin apa-apa nang karo aku gawe omong rahasia. ngono ya. Iya. Ya, lah aku tak mlebu golek ansop ya. Golek bojomu teko. Lah mulane ku mlebu dhisik. Untune iki ketara diapakno. Sing apik dipokaki lho. Ngawur kaya gak duwe untu lan. Wis awakmu wis kaya arek cilik Golek wis. cilik ya. Mm-mm. Ya, aku tak mlebu ya. Mlebu. Golek apa-apa dhewe ya. Iya wis kono alat-alat ing jero akeh kok. Iya. Oh, parine model-model. Anu pangan tikus. Pari apa enggak panen kok pari kon iki. Hati lho nek mlebu to lho. Mas nabrak salon. Salon pas. Lho kok wis teko Cak? Wis ditara Munawar. Terus dokter sik pancet dadi dokter. Ya aku lho. Iya. Aku takon, mulai muring-muring lho ya. Lah tak muring-muring takonmu gak tepak ngono. Saiki ngene. Wis entuk dokter. Iya aku lho kono wis disetrum. Oh, ngawur. Sing Dik iki ya apa dodot di
didodok dhisik. Mari sedor jeguk. Ya Pak Cawar, Diperiksa. saiki ngene. Iya. Gak perlu gelisah masalah anak. Lho, Iki mau ana wong gelandangan, wong Bambung liwat rene, terus anake didol. Lho, Si umur 2 tahun, kok tuku ya? tak tuku 13 juta mau. Kono kok sombong-sombong atur. Iya dodol tomat ngono. 13 juta Iya. kok di dhuwit kono. Wareke ganteng sik Ndi, cilik. Are? Peranaan arek. Peranaan. Peranaan apa iku? Peranaan Ula Sawa. Peranaan Ula Sawa. Mboke Australia. Oh, Iya. Teko barat iki ngono ya. Barat. Oh iya ya. Bapake dene kruwul. Kok cek adoh. Mbok ben ono arek. Australia nang kruwul. Mami. Lho, Boy. Mami. sapa jeneng? Mami. Boy Min. Boy Min. Lho. Sapa iki? Iki sapa? Arek cilik. Oh iya. Sapa iki? Kasih iki ya iki ta. Arek cilik. Mami, Apa? gendong mami. Gendong arep mami. Enak buri enak. Gendong buri. Ya iki ta ya mana. Ya iki sing Sapa arek. iki mami? Iki anu. Iki papi. Papi ra ganteng Brek suarane. papi. Oh jadi pites ah. Jenenge sapa wong kesurupan Markeso kok. Kan anake topen. Anake mami. Ya, mami sopen. Mamimu Memo. Oh, mamimu Memo. Saya takut tangi kon arep jajan anak. Jajan untuk entek. Jangan dhewe kan. Nyemoni. Gak ketuku. Aku iso nyanyi, Papi. Apa ning nyanyi, Nak? Dengar kawan, Pak Pecok kepingin rabi perawan. Nangis saya perawane wedi brengose. Wis menengong kok sore tak olehno. Mbako kok sak selepini. Iki ngono bayi pencilaan. Ya duwe mami. Mami ya duwe mami. Wingi takon ngentekno 2 juta awakmu. Iki Arane sapa, Yang? Boy Min. Mami kok bayak lanang diarani boy ini. Boy ini lek jeneng luar. Australia. Nek karepku tak arakno anu apa Bobby ngene. Bobak jenenge Segawon. Mami manis. Ya. Papi ganteng. Iya. Gambar bogang. Bisa. Duwe palu cilik-cilik. Nggo apa? Kaya apa sih? Ya apa? Pakune kok ngono. Paku paku. Arek cilik yo ngene pancene. Ya ajarane gending-gending, mbok menawa besok ngetutno peno iso ngludruk bareng. Iya, iso ta? Enak. Iso ta? Oh, iso papi. Gini apa? Balung bendong. Lama reso lah. Klik-klik, ampun awar Lisa. Balung pakel. Wis kono balunge wong entek ngono kae. Aku mang mrene wis aras-arasen. Papi, njaluk duwe papi. Papi apa itu iku jajan papi? Pira nak? Papi. Selendok wis. Selendok sing diarani konteng aku. Ayo nyile dhisik. Rasane jajane anakmu, njok janane anakku kok perkapiran ae. Entuk paling gedhe le mburi kok tak gaki. Wis opo kowe wak cari iki. Lah iya kok dikek Papi, celanane papi lho, papi. Iya, celanane Munawar. Celanane Pak Munawar tisian papi. Itu arek cilik panjene titen. Tak gak kena dibujuki. Iya, tisian. Mosok tisian wong bos-bosan. Papi, aku tak tuku jajan ya papi ya. Iya. Mami tuku jajan mami ya. Wis duwe enak, Kono entekno kono. 1 juta entekno ya, gak kontekno tantem ngono. Umur 2 tahun sakmono gedhe ya. Anu longgor Mas arek. Iya. Longgor. Ini Pak. Loh, Permisi berapa hari? Wah. Pak, ngomong permisi. Ana buldoge. Buldog. Nah, buldog iki kikik. Permisi kok berapa hari? Oh, Yen 1000. tamu monggo. Oh, monggo. Oh, kula enten perlu nih kula niki. Sampeyan niki sinten? Kula niki bapakne Kastini. Nggih, terhitung maratuane Kartolo. Mertuane Kartolo. Nggih, pinten-pinten dinten niki kula madosi Kartolo. Mami iki jajane mami. Iya. Jajan iki ning Jajane. Lho tak mlebu. Boy, lha apa mlebu? Boy kaya boy ngono aja kaya ana wapaki. Lho, niki mau lak mantu kula. Wantu. Oh, tak ketakon niki anak kula. Pinten? Boy. Papi ada tamu papi. Lho, Rene. Tukono tape nak tamune iki.
Nggih. Sapa mami? Amit sewu nggih, kula jenenge ngomong-ngomongan kali mantu kula. Iki salah ngomong. Niki mantu kula niki. Loh, kon ya apa lho? Kon kok lali-lali wek bojo. Konangan saiki nyokona. Wah. Lho, malik Kartolo yam. Kon iki apa sih yam jare kon iki anak Iki ngene Mas, iki biyen catu lawas balik rene meneh. Ya niki kok nalare teng mriki mantu kula niki katut sampean ta? Mboten pancene dhek teko dhewe. Ya apa lho? Niki bojone ta niki? Bojone ayu ning ngene belani wong masalah. Ya apa wong wedok kok mekungkung. Ya ini ning sewu ya. Ya iki bojoku iki maratuaku. Saiki sepuran sak sokran aku mrene mang sing rekodaya ya bojo peno dhewe. Aku gak niat elek, aku iki niat njaluk tolong karepku. Oh, soalé kon niku nyingkiri maratuamu ngono ta. Oh, ya. Lali kali bojone niki lho, Dik. Nggih. Belani masalah wong wedok kaya ula kayu ngene kok. Saniki ngeten Pak soal kayu niku. Soal kayu apa sih ya? Soal kula niki pun kula niki menyerah sadar. Kersane niki Mas Tolo balik tenggene istrine malih sok niki mau nyadaraken kok. Oh iya ya wis ya. Dos ini wae Dik. Tapi pernah lak gak berbuat apa-apa. Ora. Ya wis gak apa-apa. Wis saya balik saiki. Wis balik anu lho kon balik nang ngene bojomu maneh. Ayo boleh lah. Mangan-mangan oh nek ngono. Aku tak balik ya. Oh nggih, lanjut pamit nggih. Ya ya. Monggo. Monggo.